AMC Indonesia. Goyang Mas. Selamat sore bos. Sabar ora cemburuan yen sujanan lan kerap uring-uringan ora mokal bubar anggone bebrayan. Mrene nyari perhatian opo maneh yen nganggo lambi sing cingkrang-cingkrang genit mripate oyangane merangsang. Spesial buat AMC Indonesia ku. Kecepatan Gus Rawelmu, Masya Allah. Terima kasih. Terima kasih bos. Mas Fendi. Kalem deh. Goyang dong. Yen duwe bojo kudu iso sabar ora cemburuan yen tansah sujanan lan kerep uring-uringan ora mokal bubar anggone bebrayan. Mrene cari perhatian opo maneh yen nganggo lambi sing cingkrang-cingkrang genit mripate goyangane merangsang. Sajak di semojo mancing-mancing sawah
ate goyangane berasa. Tarian rapi biduan mergane wis akeh banget sing kedadean pegangan jalarane mung cemburuan. Oke. Terima kasih banyak bos-bos perantara luar biasa banget.